يا رسول الله يا يا نبي يا نبي لك شفاعه وهذا ما بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي قد وفق للعلم خير خلقه ولتقاه تناهت قلوبهم لنهويه فمن عظيم شانه لم تهويه فاشربت معنا ضمير الشان فاقربت في الحان بالالحان ثم الصَّلَاةُ مع سلام الله على النبي افصاح الخلائق Muhammadin wal ali wal ashabi, man atkunul qur'an nabil i'rabi, wa badu fa'lam anna hulamaqtashor, julul waru'ala al-kalam ilmutashor, wa lisan. कय मुमा आनी अर आनी वस्तु नति दे कतिल मानिहु औला औवाला अयुला माइ दिल काला मुदुनाहु लान म कहिरो कुद्ष कि र كُرَسَةً لطيفة شهيرة في قربها وَعُجْمِهَا والروم أَلَّفَهَا الخبر نو أجرومي وانطفأت آجلت بِعِلْمِهَا ما تراه من حجمها না দম তো হা নদা দি আ মুক্তি বেল আসলে ফিতাকি বিহিল মুক্তি বা কথা দফ তু মিনহু মা আনহুগি না যে তো হোফাওয়া ইদম না mutami mali bil abwa bi misl ashar hilil kitabi isoil tufihimin sadikin sadiki yafhamu qawlin li Idil fatah hasbati kodihi ufi wa malam ya takit lam yang tafi fanas alul manana ayu jirona minari ya mudai fan Wa aya kunna na fi ambi ilmi himmanta na bixiif dihi wa fahmihi kala muhum laf du mo fi duous na duwalkil matul lafdul mu fidul mufrodu. Lismi wa fi lin suma harfi tako wal qawlu lakum qad afada mutlaqa kakum wa qad wa inna zaidan irtaqa fal ismu bit tanwin wal hafdhi urif wa hafi hafdin wa bi lam wa alif wal fi'lu ma'ruf bi qad wasini wa ta'i ta'nisin ma'at kini wa tafa'alta matlukong gaji tali wa nunu wal yafi fa'alanna waf'ali wal harfu lam yaslu lahu alamah

والكل غير الجسم في الاسماء يقع وكلها في الفعل والخفض ممتنع وسعير الاسماء حيث لا شبه قربها من الخروف مؤربه wa ghairu asma'i mubniun khala mudari minkuli, nunin qad khala raf'i min hadama tun wa alif kadaka nunun sabitun lamun hadif Paho mufmi mufrodhi ka ahmahu wajam itakaksiring ka ja al-akbudhu wajam itak niing ka muslim والواو في جمع الذكور سالم كصالحهم اول المكارم كانت از في الخمسات الاسماء وهي التي

Wajalina sebil kom satil asma alif wang sibikas ring jam nisin urif wanas bufil ismil latikat sunia wajam itat kiri musoka himbia wal kom afali hai sutas, Fakhod Fuuriruf imut lakon yajibb alamatul hafdil laati bihang sobat kasrun wayaun summafat hatung faqd Fafi bikasri maamial asma urifirof Iib Bil domi. Haisu yang syarif wa zhiti sya'in kulla Ma biha nusif wal khumsat asma bi syarti hatusif Wa fit bi malam yang syarif Mi ma bi wa fi lili sohra Anahul ismu illa tayni anis nata ini فالف تأنيس وصيغة الجم إلا قَدْ تها والإلا تنيل واشفو معاد أُرِفْ أو وزن فعل أو بنون وأليف وهذه الثلاث تمنع العلم وزاد تركيبا وأسماء الأجاب

wa bi sukun jazm mudhari an salim mingkaihi bi harfi illatin khuti imma bi wawin aw bi ya'in aw alif wa jazm mutalim bi ha' tanhaif ونسبودي وين وِنْ ويا إذ يظهر وما سواه في السلاس قدر فنه يغزو يهتدي يخشه تِمْبِعِ إلا وغيره منها سليم وإلا الْأَسْمَاءِ يَأُنْ يَا وآلي فنه قذن والفتى بها أريد

Deanmurobat tukulu ha ko tubu Bilhar kati a huruf Virobu fa'awalul kismaili minha arba'u Wahhal lati mar bid Wakul ma bid domati kodir tafa vanas <laughs> buhu Bilfade himmutlakon yako wal sohul is Mimin ho Bil kasliitu zimwalfik lumin ho bisuku ni Lakin ka hindatinlina nas biing kasar, wa ghairu mashrufin masrufin bifat hatang jujar, Wago lu filing kana mu'talan juzim, Bihat vi har fi a la ka mau والمقربات بالخروف أربع وهي المثنى وذكور تفرق عن سخيهم كالمثال الخالي وخمسة الأسماء والأفعال أما المثنى فلرفئه العليف ونسبخ وجر Ruhu bil ya'urif Wa kanna muhenna alham'u di asli wajar Wa rafuhu bil ari, wa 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 wansi, alifi, wa a'li wa'nru wasakor Walham satul asma Qahadal jam'i fi waf'in wa'huf Dinu wa'msi alifi Walham satul af'ali raf'u ha'ur بنوني هوا بيسا وخطن هاديخ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم شهنا وشهنا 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 الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم قال المؤلف رحمه الله ونفعنا به وبعلومه وأمدنا بأسروره وأد علينا ببركاته آمين يا رب العالمين Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa ba'du Alhamdulillah utawi jenis puji aku lilahi katue Allah Rabbil alamina kang mngerani wong alam kabeh. Wa utawi tambahai rahmat takzim. Wa lan ruba keselamatan Iku ala sayyidina, iku ala sayyidil mursalina. Muga tetep enggatese gustine pira-pira utusan Sayyidana rupane Gusti kita Muhammadin ya Kanjeng Nabi Muhammad wa ala alihi lan muga tetep ing atase Kanjeng Nabi wa sahbihi lan sahabate Kanjeng Nabi ajmaina hale sekabehane wa lan ing dalem sakwise bismillah alhamdulillah fa mongko utawi iki-iki kitab kang haldir ing dalem ati utawi iki-iki perkara kang haldir ing dalem ati atine Kyai Musanep atine Hadratusyek Mbah Hasim Asy'ari Iku Risa Latun Risalah iku Risa Latun Risalah Fiah kami nikahi ing dalem nerangake pira-pira hukumi Da'a ngajakni ing ing Ila takliha maring ngarang ing Risalah, ila taklifha maring ngarang utawa nganggit ing risalah apa sing ngajak apa kaunu, muri kaunu aksari murid ditazawuji apa kawunu aksari murid ditazawuji anane luweh akeh-akehe wong kang ngarepake nikah utawa rabi Min awami ahli baladi saking wong awame ahli negara ingsun saking wong awame ahli negara ingsun iku la ya ora padha belajar sapa awam ora padha ngaji sapa awam arkanan nikahi eng piro piro rukune nikah wala suru tohu lan ora eng piro piro syarat nikah wala ada bahu lan ora toto kromone nikah Ma'a bihim sertane wajibe ta'alum, sertane wajibe belajar alaihim ing awam niki Mbah Asari ngawiti nganggit kitab kitab Dawul Misbah Iki kelawan ngawiti moco bismillah alhamdulillah sholawat lan salam sing sholawat salam mau dihaturake maring kanjeng nabi muhammad maring keluargane nabi lan sahabat-sahabate nabi. Sawise ngono, pengetahuan-pengetahuane Mbah Hasim sing wis dirangke, sing wis ana nang sajroning atine iki arep ditulis. Sing wis ana nang nek ati iku arep ditulis rupa risalah. Risalah kitab iki nggo bakal mencakup pembahasan hukum hukume suatu pernikahan Hai laku opo kok sengaranya Mbah Hasim asari Iki nganggit kitab sing hukum musim rangake hukum-hukum ini Iki sing dadek no Mbah Hasim Iki pingin ngarang pingin ngarang kitab nganggit kitab Iki krono akeh akeh wong awam wong awam iku wong sing ora ngerti iki podo gandrung kepingin podo nikah tapi durung pernah belajar kaya apa sih rukune nikah iku kaya apa sarate nikah iku kaya apa termasuk adab-adab tata krama nikah kaya apa jadi nek ditawani pingin kawin apa ora jawabé langsung kepingin ne ditawakno wis ana layane wis ana judune wis dadi padha kepengin kabeh bahkan ditakoni gurune cita-citane apa cita-citane -cita seneng kawin nah, tapi tapi ora tau ora tau kepikiran belajar hukum-hukume nikah lha nah, iki prihatin Mbah Hasim Asari ku prihatin Nang Indonesia akeh wong bodho padha seneng kawin, tapi ora tahu belajar bab, -bab kawin, rukun nikah iku apa, toto apa, adab Padahal wajib belajar supaya ngerti rukune nikah, ngerti syarate nikah, ngerti toto kramane nikah. Iku belajar ke wajib kanggone wong amang, wong awam. Fata amal tu mongko angen-angen sopo engsun, angen-angen sopo engsun sabab badalika eng sebabe mengkono mengkono layata alamuna. Bahasa mikir tiangen-angen nangopo kok akeh wong awam Ora podo takon bab nikah padahal wis podo seneng dikongkon nikah, podo karep. Sing urung umur e nikah ya podo kepengin nikah kabeh. Tapi kok ora podo takon bab nikah, ora tau belajar bab nikah. Iki mbahase mangan-angen mikir. Apa dunge sing dadekno kendala kok ora podo belajar bab masalah pernikahan. dan mongko eng dalem nalikane tak amal tuh Huwa utawi sebab iku kau nu nikahi ninikahe ana nebab nikah iku mungarijan ana iku mungarijan kang kalebuku kang kalebu fil kutubi eng dalem piro-piro kitab al gibari piro-piro kang gede ternyata giliran ditilii dia ngenangen alasane apa kok akeh wong wong kampung masyarakat podo seneng kawin wong tua yang ngajok ngajok anake anak eben podo kawin tapi podo lali oleh orang ngajari bab pernikahan dia ngenangan ternyata Oh, onone ni bab nikah iku iku bisa ditemu nang nek kitab sing gede-gede. Nek kitab Safinatun Najah ya ora ketemu bab nikah. Paling nerang kene rukun Islam ana 5, mulai bab syahadat, salat sampai terakhir nerangake bab haji. Lah ternyata bab nikah nalikane digoleki nang kitab-kitab Iku wis kitab-kitab sing gede, kitab Fathul Qorib, kitab Fathul Mu'in, Fathul Wahab. Dadi kitab-kitabe kitab-kitab sing gede sing jarang masyarakat awam iku duweni apa maneh sampai sampai ngaji. Fatakan salat mongko dadi males. Mongko dadi males utawa aras arasan apa himmatuhum sejone awam. dalika saking mengkono mengkono tak alum berhubung kok sing ngarani kitab sing ngerangake masalah nikah iku kita kitab gede-gede akhirnya sing ndadekake males wong awa mau warp ngaji wong kadang ngaji bab wudhu B durung sempat hatam bab wudhu won wis padha metu durung sampai tekan bab salat Kadang nembe ngaji bab najis burung sempat ngerti najis muho ladh kuwi kaya apa wong wis padha metu. Bahkan nembe nerangake bab salat eh wong wis kawin, Biasanya nek wis kawin wis ora ngaji. Nunggoni ngenteni wis duwe nge putu, akhirnya ora tahu sempat ngaji babakan babakan bab nikah. Ternyata diangen-angen wong-wong padha males kerana kitab nang kitab gede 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 Fa'arut mongko ngarepake sopo ingsun engsun Mbah Hasim Asy'ari ngarepake zikraha ing nutorake nutorake risalah utawa zikraha ing nutorake nutorake bab nikah mau arkanan nikah ton nikah termasuk ada adab nikah jadi bakal dituturake sing hubungane karo karo uh, sing hubungan karo suatu pernikahan fi hadzir risalati eng dalem iki-iki risalah harwis daripada kok wong wis padha males ngaji runtut saka dene wudhu pertama saka dene iman islam munggah maneh bab salat arep bab salat sampe ngenteni bab wudhu liset syarat rukun wudhu sawise syarat rukun wudu kudu ngerti sing aran bab najasah bab najis macem-maceme najis kaya apa terus carane ngilangin najis kaya apa terus baru manjing bab salat sawise salat engko manjing tata carane bab sing aran makmum karo imam iku kaya apa ruhune salat sampai sing bataal lagi salat terus carane manehku baok kabeh sampai Bapak Haji kuwi keswen daripada orang ngaji wis padha mati kabeh wis tuwa-tuwo akhirnya Mbak Hasim sangkin melasik wis tak nuke lagi tak gawe kitab sing khusus nerangake masalah hukum-hukue wong sing nikah liyas hula supaya gampang apa tanawulha merkaleh ing risalah ala murid ditazawuji ing atase wong kang ngarepake rabi minhum saking awam dadi kanggone wong-wong sing kepingin nikah ora usah tuku kitab sing Fathul Qarib utawa kitab sing gedhe-gedhe liyane cukup bisa membuka sengarane mu'alafat karangane Mbah Hasyim Ash'ari sing diarani daul Misbah iki membuka nerangake masalah hukum-hukume pernikahan dan langsung dicucuk dan langsung gampang Wa samaituha lan ngarani sopo ingsun ing, ing hadhihi risalah Engson arani do al misbahi eng aran do al misbah arane tiarane do ul misbah do gumana sorot ya cahaya sorot misbah wio sengarane so, waktu subuh sorote waktu subuh fi bayani ah kami nikahi eng dalam nerangake piro piro hukumin nikah kita pikir diarani do ul misbah fi bayani ah kami nikah krono terkandung piro-piro hukum-hukumnya nikah syarat rukun lan adab adab nikah warotab tuha lan ngurut ngurutake sopo engsun eng hadhir risalah ngurut ngurutake sopo engsun eng hadhir risalah ala bab ini eng bab luru eng atasé rong bab wa khotimatin lan pungkasan jadi kita pikir sedih lo. tiga digawe rong bab dok bab pertama karo bab kedua baru langsung hatam langsung kongkon tumpengan ya hatam kan tumpengan oh iya jadi ben cepet hatam jadi tumpengan Walmarju lan kang den arep-arep utawi kang den arep arep meman saking wong roa kang ningali sopoman viha eng dalam hadihi risalah ningali halalan ing celo au nakson utawa sudo utawa kurang au khotohan utawa luput iki tawadu imbah hasim iki. sing diarep-arep kanggo wong sing belajar, kanggo wong sing ndelok kitab iki, kitab Mu'allafah Mbah Hasim Asy'ari. Nek kok nemu ana sing celo tulisane, ana sing kurang tulisane, ana sing salah tulisane, sing diarep-arep mbahasé mopo, iku ayunabbihah. nyentoh ngelingake sapa man ala zalika ing atase mengkono-mengkono halal dadi umpame kok menemukan sesuatu tulisan utawa pemahaman sing salah nang kitab iki iki sing dikarepno karo Mbah Hasim Asyari dielingno dibenerno maksudine ngono iku saking tawadhue Mbah Hasim wo sampean untung jadi warga NU iku bisa ngaji kitab Mbah Hasim Asari akeh wong NU sing ora kesempatan ngaji kitab Mbah Hasim iku akeh tapi ngaku NU iku kental men tapi ora tahu weruh kitab Mbah Hasim apa Li anal insana krono temen setuhune menungso iku mahalul khotoi panggonane luput wan lan lali Dadi Mbah Hasim ngakoni menungso iku ya panggonane luput, panggonane lali. Menawa nang karangan kitab Risalah iki ana tulisan sing salah, ana pemahaman sing salah, ana sing kurang, sing dijaluk karo Mbah Hasim aja didelok notot, dibenekno, dikongkon dibenahno. Iki tandha tawadhu. ini ya limpat ngalim temenanan antur ati-ati temenanan. tapi sangken tawadhu'e menawa ana kesalahan wong arane menungso iku panggonane lali iki hadrotusyekh sing dadi panutane awake dhewe semono tawadhu'e wa ma lan ora ana utawi pitulung ingsun iku illa kejaba kelawan pitulunge Gusti Allah azza wa apa jenenge alaihi ing Allah tawakal tu tawakal sapa ingsun pasrah sapa ingsun wa maring Allah uni bali sapa ingsun tutup kabeh dikembalik kare Gusti Allah oleh Mbah Hasim bisa ngarang kitab iki iki ya krana pitulunge Gusti Allah ana ne bisa rampung tawakal sumendeh karo Gusti Allah Ana nek wis rampung kabeh dikembalekno maring Gusti Allah. Eh. Babul awal. <coughs> al babu utawi bab al awal kang kawitan iku fi bayani ahkamin nikahi ing dalem mertelake pira-pira hukume nikah. Bab sing pertama iku sing arep dibahas penjelasan penjelasan hukum hukum nikah wafihi lan iku eng dalam bab awal bab awal sing rangke hukum nikah iki masa ilun utawi piro piro masalah nah, nang bab awal itu akeh permasalahan permasalahan alula utawi masalah kang awal iku naso mertela ake sopo al imamu imam imam nanggene jenenge imam haromen mertela ake jelasake sopo al imam yaiku imam haromen anan nikah temen setuhune nikah iku minas syahawati setengah saking piro-piro perkorone syahwat setengah saking urusane syahwat laminal kurubati ora saking piro-piro ibadah jadi permasalahan sing pertama menurut Imam Haromen apa si nikah kuwi sing nikah kuwi dilakoni kanggo nuruti syahwat No, sampeyan wis syahwat, wis nyahwat. Ngerti syahwat? Ya wis ora kuat syahwat kuwi wis sing arane wis nyahwat lah ya. Iku berarti apa? Kudu nikah karena nikah iki mau termasuk salah siji kanggo memenuhi syahwat, dudu kanggo karbah, dudu kanggo ibadah. Iki nek pertama menurut Imam Imam Haromen. Lah ono dalile pora, ya ono pokoknya nek sengarane ulama iku nek dahwah mesti ono dalile. <tuh>. Wa ilaihi lan maring nikah asharo aweh isharo. Sopo asyafi'i Imam Syafi'i fil ummi eng dalam kitab al um. Nek sengarane Imam Haromen termasuk ngomong nikah iki termasuk bagian sangka dene syahwat dudu bagian sangka dene kurbat lah dijukuk sangka dene isyarah dawe Imam Syafi'i sing ono nani kitab Al Um Faqala mongko dawuh sapa Asy-Syafi'i Qala dawuh sapa Allahu Ta'ala Gusti Allah Ta'ala dawe zuyna lin nasihubus syahawati minan nisa dawe gusti allah sing pertama zuyna den paes paesi lin nasi kaduwe menungso apa hubus syahawati demen ing pira-pira syahwat minan nisa i, saking pira-pira wong wadon Jadi dawe gusti Allah jelas nani Al Quran menung mau di paesi duwe rasa seneng karo syahwat seneng karo wong wadon. yang pertama kudu duwe rasa condong di se karo wong wadon seneng. Iki dawuh nang Quran. Wafil hadisi lan eng dalam hadis hubiba dan demenake ilaya maring ingsun ingsun kanjeng nabi min dunyakum saking dunya sirokabeh opo apa an upiro wong wadon wati bulan wangen wangen jadi kanjeng nabi ditakoni sing disenengi apa nang dunya iki ternyata sing disenengi kanjeng nabi nang dunya iki wong wadon karo wangen wangen-wangen. Jadi seneng kan karo wong wadon iku seneng. Wa utawi nglanggengake keturunan iku amrun perkara madnunun kang den nyono. Terus yang pertama kuwi kanggo syahwat, ya sing iki maneh termasuk kanggo apa? Kanggo ibqa'un ka nasli. Ben keturunane ora punah ana nek nikah. iku ben ono keturunan berkembang biak berkembang biak tapi iki termasuk amrun madnun amrun madnun we sing dinyono sing disongko summa nuli ora den werwi apa asolihun ana toh iku kang saleh am ana to toh iku kang ala dadi nalikane kok tujuane nikah iku kanggo akeh-akehan keturunan sedangkan ora dingerteni keturunane dhewe iki golongane wong soleh apa golongane wong toleh golongane wong sing api utawa golongane wong sing ala nek api monggo sak akeh-akeh tapi nek ora api moso arep akeh-akehan nah jadi ngakeh ngakeh naiku naik keturunan nih api berbobot tapi nek ternyata kok orang api mau Arab di akeh akeh no malah ngisin ngisin ke agomo wakola sopo an nawawi imam nawawi ingko lamon nejo sopo wong nejo bihi kelawan nikah Toatan atan ing toat kait tiba isunati kaya manut sunai Kanjeng Nabi au tahsili waladin utawa ngasilake anak au iffati farjihi utawa kareksa farjine wong au ainihi utawa mripate wong bahwa mongko utawi nikah iku MIN akmalil akhirati setengah saking pira-pira amal akhirat yusabu kang den ganjaran sapa wong alaihi ing atase nikah dadi sing pertama imam haromen ngomong nikah iki hubungane karo sahwat dudu hubungane karo ibadah malah ditetap karo imam syafi'i yo bener kerono sahwat ora kerono ibadah ayat wis jelas nang alquran zuyin alin nasih hubu syahwati minanisa nang hadis yo ya wis jelas hubiba ilayah min dunia kumun nisa watibu tapi perkoronen nikah iki ora lepas karo ngakeh ngakehake -ngakeh keturunan Tapi ngakeh ngakeh no keturunan iku durung dingerteni keturunan iku arep dadi keturunan sing apik utawa keturunan sing elek airnya disimpul no karo Imam Nawawi Umpama maka ana wong nduweni seja nduweni niatan nduweni tujuan nikah sing dilakoni mau ben bisa kerana toat Ben bisa dadi toat iku kay apa conne, tiba sunah manut karo sunai Kanjeng nabi berarti kudu buka hadis maneh sing angke masalah hadis-hadis nikah Kaya apa sih tindak lampai Kanjeng nabi Oh nabi nikah berarti aku nikah terusan termasuk kang ngaselake anak lanek wis ngaselake anak otomatis biye carane didik anak Ben dadi keturunan sing Soli wo tawan mau tujuane kepingin ifah ben bisa kejaga farjine aja diwerwerno Wah wae maneman urung halal masa diwehna tho ta. aku tak nikah baik ben dadi ibadah Akhirnya kejaga farjine kejaga mung kanggo bojone tho ora diwerwerno kanggo liyane utawa kok bakan kok sampe di bo bo apa sampai di komersil ah tak tidol lah ente ora ente ora ikian akhirnya ora ora ifah, ora kejogo lah wong dua niatan aku kepingin tanggung jogo Farjini, wong sahwati wis gede wis tekan bun bunan ya aku nikah kawin utawan jogo maring meripate Ben mripate kuwi wis ketata wong nek wis nikah mripate ketata. Ora kok sunguwarane ndelok mona-mana mona, mona-mana. <coughs> Akhire kepengin ndelok wong wadon terus <coughs> ora ana. Ora ana apa arane? Ora ana bosene. Lah, nalikane kok tujuane ngono ben ad, berarti nekae oleh ganjaran karena termasuk amal amal akhirat. Wei diperbarui mana? Seng durung durung kawin, seng durung kawin. Mulai diperbarui niate. Asa niatu utawi kang kaping pindu iku dawo sopo Abu Ishak Asyirozi. Syekh Abu Ishak Asyirozi dawuh film muhadzabi eng dalam kitab muhadzab an nikahu utawi ja ja nikah iku jaizun perkara kang jaiz nek menurut sing Abu ja Ishaq As-Sayrazi nonang kitab muhadzab hukum nikah iku jaiz sing arane jaiz iku ya nikah kena ora nikah ya kena alesane apa liannahu krana temen setuhune nikah iku ibati wa ulazatin iku ibati amrih lazat ngerti lazat corong mangan mangan wah uh, lazat sedep dadi sing arane nikah kuwi kepengin golek kesedepan kelek sing kecut iku bisa sedep nalikane nalikane mbujuk ibaratikan kaya kuwi bisa ngrasakno keleke wong wadon kuwi nek wis mbujuk bisa ngrasakno keringete wong wadon iku nek wis mbujuk terus sampean urung mbujuk kok crito keleke wong wadon kuwi rasane ngene ya paling dibus urung kawin ceritane babakan kawin umur lu kawin ceritanya babakan ranjang sing wis kawin yang gue yuda kayak adam lah bus yo gue teori ya lagi dihukumi jais iku kerono po kerono golek lazat ya, kepingin pena taso baro kang bisa sabar apa an nafsu nafsu anha saking lazat ya. nek sampean kok bisa sabar, nahan kepingin bisa ditahan berarti kan jais, orang kudu koyoke bisa nahanan pura falam yajib mongko ora wajib apa nikah syarat nikah iku mau dihukumi jais ora dihukumi wajib krono nikah iku mau iku kanggo nuruti lazat nuruti sywat nuruti kepenak kepinginan nalikane kok atine wong mau bisa nahan Waduh aku kebingin tapi kok urung duwe bojuklah kok bisa nahan berarti ora wajib karena isik bisa nahan Conne kalau besin na imin kaya nganggo pakaian kang alus, sampean bodoh-bodoh kepingin tuku pakaian kan mesti sing api sing alus tapi duit itu ora cukup atau orang duit duit belas manjing dan itu kok kepingin tok kepingin tok ta. tapi wong atine sabar berarti kan ora wajib tuh ora wajib tuku tapi nek ora sabar wes orang duit duit ora sabar akhirnya nyolong apa ora nyolong ya gue padha bae nek kok wis kepingin nemen mare nyolong nyolong perawan <tuh> wa akliti lan mangan panganan kang enak sampean kemecer kepingin pangan panganan sing enak pas lagi ndelok iku pingin nemen apa kudu dituku nek ne, ne, atine bisa nahan berarti kan ora wajib tuku. Lah iku hubungane ngono, nikah iku padha bae karo wong kepingin nganggo kelambi sing alus, sing didenggo kepenak utawa kaya dene wong sing kepingin mangan panganan sing enak, panganan sing lezat. Nek atine isih bisa nyegah berarti ora wajib ora wajib nganggo kelambi alus, ora wajib mangan sing enak nek bisa nyegah iku nikah diibaratna ngono iku sing jukuk hukum nikah ku jais waqad yustahabu lan terkadang den sunnahake apa nikah niki sing keloro sawise jais kadang disunahno contone apa kok nikah bisa berubah-ubah hukume mau jae saiki bisa nikah, e eh, bisa sunah kaman kaya wong takot kang pingin obo nafsu hu, nafsu neman ilal wat i, mareng wati maknanya wati we hasil ini we ngedek, ngedek. peletet hewe <laughs> ono wong kok kepingin ngedek ngedek ake obo sing diedek no ana wong kok duweni kepingin wati dudu wati sukir ngerti wati kan apa gue? ngerti wati ora apa perlu diterang, apa perlu digambarno apa butuh proyektor ben bareng wakodaro daro lan kuwoso sopoman alal mahri engatase mahar wanafakoti lanafakoh. Iki disunahno, kanggone sopo, kanggone wong, sing kepingin wati, nemen teman saka soko kepingin, waro soko to ilo kepingin, waro sapi melakwe, ngga, tenggo, tengga, nganyumburi pe kepingin, Masya Allah, langsung pikirannya mono, kepingin wati. tapi dheweke iya mampu wa qadaral al mahri wa nafaqah kanggo mahar ya duwite mampu kanggo nafako inggel dinane ya mampu asline wis mampu kabeh rasa kepingine ya ana kanggo mahar ya ana kanggo nafkah ya ana ya cara gampangane digaris bawahi wis duwe pekerjaan ngono iki dihukumi sunah dihukumi sunah nek ngelakoni oleh ganjaran langsung nek orang ngelakoni wah medeni ke. waman utawi sapane wong iku lam yatuk lamon ora kepingin Opo nafsuhu nafsu neman ilaihi maring wati Nek ternyata kok duit wis ono mampu kanggo bayar mahar mampu kanggo nafkah tapi ternyata wong mau kok orang kepingin sama sekali burung wong waktu biasa toh biasa sibuk karo penggawean itu <tavis> fal so mustahabu mongko utawi kang den sunahake lahu kadwe man iku Allah ya nyentoh ora rabi sopoman Kesunahane kanggune wong sing ora kepingin wati ora kepengin hubungan padahal duwite ya ana, bondone ana, sunaya apa? Ya sunahe ya aja kawin wong ora kepengin kok. Aja kawin. Ben ibadah e mancleng temenan. setuhune kelakuan iku tutawajjahu. Den adhepake ilaihi maring Opo apa hukukun pira-pira? Huwa utawiman iku wonniyun semugih aniltiza miha saking nyanggupi ing hukuk Grona wong nek wis kadung kawin tujuane kawin kue mau kepingin wati tapi nek wis kawin ana hak-hake kudu ngopeni kudu kudungeki navaka atis ya kudu diangeti panas ya kudu di? ati-ati wong kawin niku murah sing larang kuwi ngramute uh, ngramu tengah wengi esuk ya kui. Molane goleko wong wadon sing murah tapi berkualitas. Enak kan? Aja sing larang jebulane ora ana kualitas e. Kaya itu mahari larang-larang, nganteng, kayak gedebukan, orang itu orang kelingu, dintaini ora tahu nawani, kayak gini, larang tapi ora berkualitas, sing berkualitas apa? sing mahari murah, tapi nawani, terus sampai bingung jawabnya, mohonnya sampai bingung, <laughs> konyong-konyong kok, cari ada mana, ya ada maka itu orang konyongnya, Iyo. Heeh. -he. Nek sing digoleki sing ngono, mahar sak murah-murah e mahar, sing wadon ya ridho, giliran durung dibuka mahare wis buka kelambinik. Monggoh Mas. Kuwi arane wadon sing berkualitas. Kaya kuwi. Temenan, nek kok balik kudu dilakoni kabeh. ben Dadi keluarga sing sakinah mawadah warohmah tur ngajine bareng karo bojone gandeng-gandengan ya kena engko telung dino patang dino wulan ngarep wis padha meteng bareng berjamaah kaya gue kok subur temen iki temenan ya karena nek melaku bareng wis bombong gendengan bareng wis bombong mesti gampang oleh oleh mau merengkel boyo eh <tiolai> apa jamoni jamoni wayah taju wayah tajulan hajat utawa butuh sopoman butuh ayas tawila eng nyentuh ketungkul yang nyentuh sibuk sopoman bisa berbiha kelawan sebab hukuk anil ibadati saking ibadah, ibadah. bondo duwe bisa nafakoh tapi ternyata kok orang duwe rasa kepinginan wati ojo nikah disit wis kanggo ibadah disit kanggo ngaji disit tapi nek kok wis kepingin nemen tapi urung duwe mahar urung duwe nafakoh ya aja ndise ya kuwi tapi ya nek wis kepengin ndisiki yeah, yeah. ora apa-apa wa iza lan ing dalem nalikane tinggal sapa ing nikah tahola mongko nyepi sapa man lil ibadati maring ibadah kok ana wong kok wis nikah berarti dewe wis mulai ibadah luwe semangat krono apa? krono wis ora memenuhi hak-hak tanggung jawab tanggung jawab fakana mongko ono opo tarkuhu tinggal eng nikah ono iku aslama luweh nyelametake lidi nihi maring agomoniman nek dewe kok ninggal nikah iku luwe selamat luweh aman agame ne aman. Krana nikah kuwi kanggo menuhi syahwat kepingin wati. Nek orang kepingin wati, aja nikah dhisik. Ora saking sing sing tapi aku wis tuwa sih. Oh, tuwa maneh santene. Ngakih nemen diperes sampai suara metu. Ah, ngentok. Lah berarti nek nalikane ninggalno nikah Oh, kuwi luweh selamamet agam karena nek nikah iku siji maung nuruti sahwate tapi nangkono ana hak-hak sing kudu di no kudu nafakoi kudu mahari jurang-turang sing nakan ora bisa dipenuhi malah ndadekake rusak sekabbee ora dadi pahala malah dadi dosa Wakola landawo sopo asar kowi imam sar kowi fi hasyati tahriri eng dalam kitab hasyati tahrir. Wakot ya bulan terkadang wajib opo nikah. Berarti nak ditarik songkot dhuwur nikah hukume ono mubah ono sunah ono wah wajib. Kama ida ta Ta Kama kaya keterangan kama kaya barang izat ayana ing dalem nalikane dadi nyata. Opo an nikahun nikah torikon hale dadi dalan lidaf izina maring nolak zina. Nek dhewe ora nikah, oh, zina tok, mbuh karo wong liya, mbuh karo gantar, mbuh karo apa. Pokoke zina. Akhirnya kudu nikah lagi lirani nikah bojone ya pad baye ngerti nuntun masalah agama dipenuhi masalah kepinginane sing lanang Sehingga we ora sempat ngelirik nane wong wis ora sempat sing arane kepingin karo wong krono sing wadon ku bener-bener ngerti kebutuhane sing lanang uh oh, berarti kayak nikae tujuane band Ojo sampai zina iku wis jelas nekae kuwi dadi wa? wajib. Lah sing dadi partner, sing dadi wong wadon ya kudu ngerti. Mulai ditakoni wong wadon kuwi takon, "Mas, sampean kawin kuwi tujuane apa sih, Mas?" "Lha aku wis pingin, Dik. Wis ngono Berarti ya wis nek wis digawe wis. Ben aja zina, krana nek ora dituruti so awan bengi, so awan bengi iku mikire njaba baik. Berarti ya sing wadon iku ya kudu nawani minimal sing are, apa 3 kali 4 sehat 5 sempurna kowe kan 4 sehat 5 sempurna yo ana susune yo ana rokehe sempurna kowe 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 bener wadon niku kudu takon arep bener nikah bisa wajib yep, yep. krana kanggo jaga perzinahan utalaqo utawa nolak sapa man sapa wong man, man ing wadon laha kang iku kaduwe man hakun utawa hak fil kosmi ing dalem gilir utawa ana wong ana wong bojone luwe teko siji sebener e ana bojo siji maneh sing isih duweni hak kudu digilir. Urung sempat digilir iku dito, ditolak. Waqat yakunu lan terkadang ana apa nikah ana iku khilafal aula nulayani perkara kang utama. Ana maneh nikah iku mau hukume khilaful aula. Khilaful aula kuya ora apik dilakoni tapi ora apik. Contoh, kaman kaya wong takot kang kepengin apa nafsuhu nafsu, nafsu ne man maring nikah Wafa fa qodalan kasepen sopoman, uh batahu ing biayane nikah ana wong ditakoni pingin nikah apa ora pingin atine kepingin bronto nikah tapi bondone durung cukup Baliak siru balik pecah pecah sapa man mecah sapa man tawqonahu ing rasa brontone bisa bisaumen kelawan poso nek nah, apa wong sing kepingin nikah temenanan brontone wis temenanan tapi kok ora duwe ongkos kanggo nikah kanggo mecah sahuate kanggo ngilangno sahuate kudune nganggo apa nganggo apa basa so. krana nek antarane wong mau nuruti sahuate tok tapi ora duwe bondo dinikah iku hukume nikah e khilaful aula wajib ya ora sunnah ya ora arep didomong mubah tapi nyotone dheweke duwe kepinginan sing lemen tapi ya durung mampu berarti khilaful aula fa ilam yang kasir mongko ora pecah ora pecah apa mau tawo konahu, ternyata rasa brontone kok ora bisa ilang bihi kelawan saum wis diposoni Senin Kamis senen Kamis kemis, senen biasane beldino, kok tetep turu kuwi monase ngadeg bae di poson terus layak sirha layak siruha mongko ora mecah sopoman ing syahwat Bikafurin furin layuk sirha mongko ora mongko ojo mecah sopoman ing syahwat Bikafurin kelawan kapur wanahwi lan sepadane kapur. Maksud e sampai sampe nganggo obat-obatan. Walah kok ngadeg terus kene kok ngadeg. Kok sing warane ngene bae piye kudune ah minum obat kaya utawa langsung disuntik mati. Kuwi aja sampe. Kudune apa bal ya dazau Rabi sapa pikos dilai fati kelawan njejo njejo ngreksa saking zina ne ternyata kok dipasane iki mau wis ora bisa ilang rasa syahwate mau yo nikah dengan tujuan tangguh menghindari perzinahan aja sampe nganggo apa jenenge obat-obatan kanggo ngilangake syahwat. Wis pokoke murni aja nganggo obat-obatan. Nganggo obat-obatan iku malah ora apik. Waqat yukrahu lan terkadang den makruhake opo nikah. Kaman kaya wong lam tatake kang ora kepingin sapa, kang ora kepengin apa nafsu-hun nafsu ne maring nikah. dalan kasepen sapoman uhba tahu ing angka se nikah awajahdha utawa nemu sapoman ing uhba wakanalan ana iku bihi tetemu kelawan mak oko illatun penyakit jadi ana nikah mau sing dihukumi makruh contoh kaya wong nafsune wis ora kuat nafsu kepingin nikah nemen tapi orang duwe biaya utawa apa utawa wong mau duwe ni biaya ya pirang-pirang sanggup kanggo pitung turunan tapi ternyata waka bihi ilatun ternyata wong lanange mau duwe ni penyakit, penyakit. wong lanang atau wong wadon duwe ni penyakit apa penyakit kaharomen kaya, kaya pikun wis pikun duwe duit, duit lah kok dikawin ke watak ninin lantak nin peluh impoten orang bisa ngadek duitnya wakeh tapi orang bisa ngaduk diselentik wih bisa tawadu nemen wis utawa wadon kepret ngadeg pe ora iki dibetot yo nambah temurun aduh duwit ora kangguh iki hukum nikae hukum makro ya wong wadon sing nom utawa sing tuwa nalikane ditawani karo sing lanang oh nek sing lanang biasanya jarang nawani langsung nyerbu diserbu karo sing lanang kudu gelem aja ngucap emoh apa maneh kesel mumpung isih sehat apulone kuwi isih sehat lek kaya apa nalikane wis impoten perlu waduh ora kan bingung ya cara polpen iku ditutupi angel Jadi mumpung isi podo fungsi, ayo podo cepet-cepetan. Entek entek no, gerungan entek entek no. <tik> Wakot yahrumu lan terkadang haram apa nikah Ya mau apa? Mubah, sunah, wajib, makruh, terusan ha, haram, terkadang haram. Contoh kanika himan kaya nikai wong haruma haram opo nikah huha. Kanika himan kaya nikai ing wadon haruma kang haram apa nikah huha nikahi ing man. Ana wong wadon sing diharamake nikah. Contone apa ya mahrome dhewe. Nek nah, ora mahrome dhewe utawa apa jenenge isih satu susuan. Wong liya mulane wong wadon nek weruh ana bocah nangis aja gampang nyusoni. Tak susoni kae melas nangis. Lah are gede ne ndelale kok seneng karo anake dhewe, kuwi ora oleh digawe no, kenana wis satu susuan. Moke wong wadon nek arep nyusoni wong liya kowe kudu izin karo lanange ojo kapeng plotot susoni blek slotot blek sekarepe dhewe aja ya tur umpama ana bocah nangis arep disusoni iku ya kudu ngomong karo sing duwe bocah ayo krana disedot nyut-nyut-nyut tekan jero weteng menawa banyu susune kuwi banyu susu sing kecampuran barang haram ono semarane bocah sing seneng aji duwe ana, anak anake nangis asal disusone tok ternyata sing susone mau masalah mangane ora hati-hati masalah uripe ora hati-hati eh la bocah seneng aji santri anake kok mbleng beling ternyata ora dingerteni lagu dolanan nangis dileboni pentile wong sembarang Wae ku ati-ati karena bisa ndadekno beda karaktere nang kono. Mulane zamane Kanjeng Nabi digolek-golekno sing arekne murdiah, ibu susuan, ibu susuan sing apik-apik, sing berkualitas. Asali satu yustahabu ala yatazawwaja ila zati Asali satu utawa kang kaping 3 Iku yustaha buden sunahake apa alaya tazwaja nyentoh ora rabi sapa wong illa zati daini dini illa zata dini aning ing wong kang duweni agama utawa wong kang pinter agama wong wadon kang pinter agama kaping telu disunahna kanggone wong lanang golek bojo sing arep dinikah iki wong wadon sing pinter masalah agama. Sapa wong wadon sing pinter masalah agama? Wong wadon sing isih gelem ngaji. Sadurunge kawin gelem ngaji, sawise kawin ya gelem ngaji kuwi arane wong sing pinter masalah agomo, gemati masalah agama karena isik bisa dirubah isik bisa dirubah dari wong sing api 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 lima krono barang rawakang riwayat sopo abu hurairah abu hurairah radhiyallahu anhu anan nabi ya teman nabi sallallahu alaihi wasallam iku kola sopo kanjeng nabi tong ka nikahi sapa almarat wong wadon li arba'in krana perkara papan wong wadon iku bisane wong wadon dipilih iku krana ana empat perkara sing dipilih sing ana nang nek awake wong wadon lima liha krana bondone mar'ah sing siji wong wadon memang wis duwe bondo wis duwe usaha dhewe mahire wong wadone sugih karir apa polahe ndine kemasukan wis duwe pemasukan dhewe masalah bondone wahasabihalan pangkate mar'ah utawa sing aranene nasape keturunan derajat derajate mar'ah wajama lihalan lan ayune marah pertama wong wadon sing dipilih bondone keloro derajate nasape ketelune ayune wadiniha lan agomone marah berarti ono papat bondo keluarga bebet bobot bebet apa larane kuwi terus ayune terus karo ago agame. Fadfar mongko merka leo sira bi zatidini kelawan wong wadon kang pinter agame. jadi dari keempat ciri-cirine wong wadon bondone akeh, nasape apik, derajatate apik, terusan apa mau ya ayu. yo duwe duwe agama pinter pilih sing di, sing saka dine papat mau sing paham masalah agama ya maksudnya paham masalah agama sing seneng ngaji terus bener-bener wong wong seneng karo agama ana wong ayu nemen-nemen <tuh> tapi larat jirat Ora tau ngaji. Nasape biasa. Mingini apa ora? Wah gonyet anak angel men. Mesti anak sing unggulan. Ana wong ora ayu, rongos tunung pipine kempot nah, Tapi duwite akeh pol. Nasape ati. Aku mau pinter, gelem ya <tip Eh, merongos <tip> nemen, maskeran gue telas kelebes-kelebes. Heh, <tip> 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 oh, wah wong lanang ora ngelan <tip> gelem, mau <tip> menjalu <tip> es oh, ngayu kan? Padahal naik duit duit gue bisa jadi ayu. Angel ya, Tetep, Aduh, wong lanang gue milih, wong <tip> lanang gue milih ya gue Ayo, Aduh, ya, aduh. wangel. Padahal ya, nek wis tuwa ya ora ayu kabeh. <guluh> oh. <guluh> iya. Isih mending sing ora duwe untu ya. Fadfar <guluh> mongko merka leo bidati dini kelawan wadon kang duweni agama. Lah, rahasiane apa kok Kanjeng Nabi ana pilihan mau Kok dikongkon milih wong wadon sing duwene agama sing seneng gemati karo agama. Taribat mengko gupak apa yada katangan loro sira. Maksud tangane sampean bakar gupak lebu. Maksud gupak lebu kuwi rejekine akeh. Mun clak mun clak narikane apa nikah karo wong sing ngateake masalah agama. Agama tentrem ayem. Ayem-ayem. Wis talah ora percaya ayem wong nek sing aranene ngerti masalah agama. agomo, Wis kuwi. Penak kabeh. Sing maune urung duwe apa-apa dadi duwe apa apa-apa. Sing maune nduwe apa apa nambah apa-apa duwe kuwi perang-perang oh, oh, pirang, pirang ini yakni yani ngarepake sapa Kanjeng Nabi Allah iku utawi kang patut bididini kelawan wong kang duwe agama wong sing beragama wal muru lan keprawiran duwe kehormatan iku ayaku nanyentoh ono opo adinu agomo ono iku Mat maha nadrihi pusat pandangane din jadi didelok pusat pandangan sing pertama delok ayu opora ayu coret api ye. nasape api opora oh roto api conteng mana aku menin duwe pora duwe oh langsung bunderi langsung ora nolak uyu Terus si Sugih, coret, coret conteng maksudnya. Orang ayu, orayu doh orang pribadi. Tapi, Tapi agomonin duit conteng, angkut, Duh, angkut. Berarti pokoknya selalu dipilih nek nang ono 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 agomo. Sing jadi pusat pandangan nih nalikane wong mau isi gemati masalah agomo. Wong nek nganggo kudung kuwi bisa ayu kabeh. Coba buka. Lho ana sing rambutene kepang, ana sing rambut e selingsone akeh. Demen ngono sing ih lho ora oh, ayu blas. Tamen kudungan kan ayu-ayu. Wong -ayu. lanang ya ngono padha bae, pecinan kuwi. Cukup buka. Urung kawin. Uwane mabiyuk-mabiyuk wirang-wirang. Mabiyuk <laughs> ya kan. ono sing pilaken weh pirang-pirang wong lanang wong wadon padha bae. Mulane nek narikane pecinan, nalikane kudungan wis ayu-ayu nambah sempurna. Lasiamak apa maneh fima ing dhelem barang tatulu kang suwe apa suhbatuhu kancane ing ma apa maneh kok sampai? ki delok wis kancanane wis suwe akhir wis kenal wong tuwane sapa terus yang bahasane kuwi tak arupan kaya kuwi lho bahasa pacaran nganggo tak arufan bahasa ngapel nganggo silaturahim wong iki saiki kan yo kuwi uh, kaya bener-bener wis kenal suhbah kenalane wis suwe Fa amara nuli perintah sapaan nabiyyu Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam bi tahsili sahibatiddini kelawan ngasilake wong wadon kang duwene agama alladzi huwa kang utawi din iku ghayatul baghyati katoe tujuan dadi tujuan tujuane wong berumah tangga nikah iku golek partner sing wong mau ngerti masalah agama engko bakal barokai barokai bisa sing muarane oleh sekabehane fid dunya hasanah wa akhirati hasanah pena dunia pena akhirat penak Wafi hadisi Abdillah bin Amrin lan eng dalam hadise sahabat Abdillah bin Amrin Inda ibni Majah eng dalam mungwe Imam ibnu Majah Rafa'ahu Kang marfu'ake sapa Ibnu Majah ing hadis ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. La tazawwaju aja rabi kabeh Anisa eng piro piro wong wadon husni hina krono ayune nisa. Iki ono pepeling saking kanjeng nabi. Ojo nikai maring wong wadon sing tujuane krono ayune to kayunan ya atas. Ojo kedelok krono ayune to. Fa asa mong mongko menowo menowo. Apa, apa, eng, eng, apa husnu huna ayune nisa iku yurdihina ngerusakke apa husnu huna ing ing nisa tegese ngerusakke apa husnu ing nisa aja ndelai wong wadon krana ayune Alasannya apa? Terkadang, Nek krona ayu neda, malah ayu ne mau bisa dati akhir rusak Dijak kondangan, didelok wong akeh, bojone jengkel manggel. Ih, jengkel, ternyata di Bu terlalu ayu. Awar sung lanang ganteng ora, Sung wadun ayu nemen, Akhirnya, koncone salaman beka rungguyu, Ngerti ini ngenyek. dudu <tuh> serba salah krana sing wadon atos kayunan. Ayo <gayu> geuk ya. Iki sing dadekno rusak kuwi nek krono ayune tho. Utawa apa? utawa malah sing wadon gampang Lah -na. sampean ganteng ora kuwi lurus sing liya bisa akhire ngono. Krono rumangsa ayu, malah bisa ngrusakno. wala tazawwaju lan aja rabi sira kabeh ing nisa li amwalihina karena bondone nisa aja golek bojok wong wadon karena bondone to mah ku tak kawin karo kae kae pengusaha mbuh pengusaha apa orang ngerti dadi nek tujuane karena bondone to nikae ku karena bondone to Fa'asa mongko menawa menawa Apa amwaluhuna Piro-piro bondone nisa Iku Antut Antu apa Antut ghiyahuna Nyentoh ngelacotake Ngelacotake Utawa ndadeake lacut Apa amwal ing nisa berhubung duit akeh okay, malah bisa lacut bisa semena-mena karena duit ya okay. walakin walakin tu <tutuk> zawiju tetapi nih tetapi nih, <tutuk> rabio sirokabe yang nisa alat dini yang ngatasi agomo tapi sing dikongkon rabine negwi rabi kerono ago ago mo walakin tazawaju ngono ya aku ini ya wajaya walakin tazawaju waju huna tetapi ne rabio siro kabeh ing nisa ala dini ing atasi agomo jadi sing didelok agomo ini ojo mong ayune ojo mong bondone masalah ayu iku bonus masalah bondo iku kok bo, bonus sing sing penting agame ne ah oh, gampang Balik. sing penting masalah agama engko tak didik dhewe ah wow, ora kober ya kuwi wis so ora kober so didik didikan wala amatun Lan nyektine utawi amat, amatku kuwi budak wadon saudau kang ireng saudau khormain kang ireng khoma kang suwek kupingi lha wong wadon budak ireng bleseng kupingi suwek antine kuwi omben men dadi suwek Tapi wong wadon sing ireng mau sing dadi amat sing suwek kupinge, berarti kan wis ora sampurna, njenengan. Zatud dini kang agama, tapi dhewe pinter agama, setiap malam seloso mangkat malam Kamis mangkat mujahadhan yo nangis terus iku afdhal luweh utama min imraatin tinimbang saking wong wadon Hasna akang ayu wadina lan ora-ana la a mau iku maujudlahhakawe imroa wong wadon amat budak wadon sing ireng meling kupingi suek dawati akeh tapi paham amo kuwi luwih utama tinimbang saking wong wadon sing ayu tapi ora paham agoga mo belas. Oh, lanangnya di sepa itu mesti sidik-sidik sepa krono ora paham agomo. Coba paham agomo, wes penak penak. Wa Allah tu zawija, wa Allah ta zawaja, krono. Lanyentoh ora rabi so wong. Ora rabi orang ora kawin sapa wong ilazataat klin aning ing wong wadon kang duweni akal kawin didelok dijak ngobrol dhisik nyambung apa ora jebulane kok lulu ora bisa nyambung golek sing wadon iku sing bisa ngobrol nyambung dijak ngobrol bisnis ora nyambung dijak ngobrol laci ora nyambung, wange lemen. Darane nah, lekane kok wong sing ora duweni akal iki bahaya iki. Nggoleka wong wadon ouais sing pertama sing duweni agama, kelorone sing akale akale sehat waras, intine bisajak ngobrol. Li'an nal qosda krana setuhune seja binikahi kelawan nikah iku al usratu bergaul. muasyarah tujuane kuwi mu bergaul. Bergaul bil ma'rufi kelawan bagus wati buli lan baguse urip. Tujuane nikah iku bisa bergaul karo baguse kehidupan pengupa jiwa. Walaya kunu lan ora ana apa dhalika mengkono-mengkono al-ma'ruf ora bisa terjadi suatu sengarane uh, rumah tangga sing bisa bergaul bercanda guyonan sing api iku ilama adati aklin angin serta wong wadon kang duweni akal jadi wong wadon sing duweni akal iku bisa dijak diskusi bisa dijak guyonan bisa dijak pirang-pirang Tapi sing akale pendek Sidik-sidik tersinggungan, Sidik-sidik apa sidik. ora bisa jak ngobrol, ora bisa jak guyon, iki bahaya. Polane agame ne ya paham, akale ya kudu kudu didingku. Lah wis kadung terus piye? Nek wis kadung berarti kudu sing mau ne urung paham agama dijak ben padha ngaji, ben paham agama. Lah kadunge wis ora wis oleh sing ora ayu, yo ditambahi maneh duit belanjane ben pupurane ayu. Jalo ayu, tukune menir to. Yo angel ayune, tambahi duwite ben tambah ayu, ben wangi, ben seger. Ayu ya. Dadi ku enak, enak kabeh. Temenan, temenan. engko urung khatam engko wis padha manak kabeh <laughs> ge. Koyonge dadi muasarah bil makruf, ora <laughs> nah dadi kepenak. Iyo, lha kok iso ana ngaji bab ahkam niku bali kok padha tukaran. Wah, ya warane melu dalane sapa sampeyan. Kudu nambah cara nyokot kuwi kudu nambah genting. Koyo kuwi ya. Cara gendengan kuwi kudu nambahken kenceng. Cara boncengan kudu cekelan. karo bojone cekelan weteng kok isin. Mulane cekelane wesi bae. Ya. <laughs> uh, uh. Dayo, ya, dadi sing arane aja isinan, cekeli ya kuwi. Anggo kepenak kabeh. Kuwi mulai niku mulai mlaku bareng ora isin, ngobrol bareng ora isin. Engko akhire dadi penak kabeh ar-rabi'atu yustahabu ayyakuna azawju bikron Wallahu a'lam Biswa Ya Rabbana tarofna <coughs> Wa annana ashrafna. Al ashrafna Fatub alaina tawbah Tangsil likulli hawbah wa aminir uhm rawati wa ngfir walidina wal ahli wal ihwani wa sairil hilani wa kulli di mahabbah awg, aw wal muslimina ajma amina rabbi isma fadlan wajudamannah Bil Mustafa Rasulin Wahda bi kulli suli wa Rabbi Wa alihi wa sahbi Adadata si suhbi Walhamdulil Bil, Bil bada'i wa tanahi Subhana rabbika rabbil aizati Amma yasifun الحمد <سؤال> لله رب العالمين <سؤال> <سؤال> يالله بها يالله بها يالله بحُسن الخاتمة بها يالله بها يالله بها يالله بها بها يالله بها يالله بها بها بحسن wa afru da'wahum alhamdulillahi rabbil alamin taqabbalallahu minna wa minkum assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Oh,